Aduh, Kyai Semar, kula nyuwun gesang. Oh, sapa Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya ora. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh, aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip, aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper.